Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Oh, ini udah setengah 4 jam 4 malah teman-teman, tapi puanase sek rambo ning Kudus ki guys lho. Puanase mbuh. Lagi mang usume iki awal-awal usum iki pete. Makan siang pete mangane awan ngasek telat iki guys mergo kebruk gawean. Ngombene es teh mergone dodole ya es teh. Jadi ngombene es teh ae ngono guys. Udah gesek. Kembali lagi di channel Ibu Anis Kudus. Maaf baru sempat bikin konten karena lagi sibuk di dunia nyata teman-teman. Yo sibuk iki piye teman-teman. Podo sih kaya ngonten cuman ki nek nyelakno gawean nek kanggo konten iki luwih suwe daripada gawean ora disambi ngonten ngono guys. Jadi gaweane akeh dadi kira sempet ngonten. Maaf ya. Yang request nanti segera tak kabulkan insya Allah, oke? Sekarang makan siang dulu teman-teman. Oke, monggo daharumin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Lah wae mung sambal pete. Kanggoku iki wis nikmate pol. Bismillahirrahmanirrahim. Ora salah. Ngontak sego. Yang nggak suka pete jangan julid ya. Aku seneng pete tapi nggak seneng jengkol teman-teman. Doyan tapi nggak seneng gitu. Seneng sama doyan kan beda ya. Doyan kan sekedar doyan. Kalau seneng itu kan dimakan berkali-kali itu nggak ada bosannya. Masya Allah. Wong urip nek sehat yang ngene iki mangan apa ya enak. Terima mangan sambil pete ngene wis enak pol. Yang request konten sholatnya insya Allah segera dikabulkan. Karena aku lagi ada masalah dengan menstruasiku teman-teman, jadi sholatnya agak terganggu sedikit. Neng Kudus panas jan, neng nggonmu panas tara guys. Jangan salfok makanya di sini karena sambil jaga warung. Sekarang udah nggak bisa tidur siang, jadi badannya agak kerempeng. Gak apa-apa yo guys. Uang sing paling bahagia iku uang sing mangane berat tapi ra iso lemu ya guys. Uang sing mangane sithik kadang ra mangan sik iso lemu iku aduh bahaya ya.
Wong lemu dong karuan bahagia, wong kuru dong karuan susah, wong lemu dong karuan gregas, wong kuru dong karuan kurang mangan. Mergo iku wis pawaan. Wis terahan. Yang penting disyukuri aja. Yang kuru pengen lemu, yang lemu pengen kuru. Yang penting sehat. Banyak anak sawah. Enak lali nawani tangganya guys. Enak banget. Disusul Mbak Farah apa? Mbak Farah apa dia lagi makan siang? Hah? Ya? Ya ini. Oke. Boleh. Oke. Indonesia. Saya kapan ngerti bumbunya apa? Komen ya guys. Mau tak spill. Siapa tahu selera kita sama. Kesehariannya ya masih sama guys. Sange turu esok niku ya nggih sarapan. Ngurmati bocah sekolah meneh saiki sing cilik ku yo sekolah, dadi ngeterno cah sekolah. Langsung ke Bras pasar. Teko pasar buka warung jemput sekolah. Ngono iku. Masak. Sampai aku pinggir konten. Aku gumun warung ya guys. Neng nggonmu tenan tak podo ta ora? Warung nek ditunggoni ngene ra ana sing tuku. Nek ditinggal merem sediluk ae. Tuku ra ono mandeke, tinggal umbah-umbah, tinggal adus. Mesti dilalah rame. Dilalah ana wong tuku. Tinggal sholat yo. Maune sak wen-wen sepi. Ditinggal lapong niku yo. Ngene iki dituk nggone sepi. Engko bar iki ape ngepel, ape nyapu. Ngelipiti gombal ngono ku langkon dadak gembruduk. Pengen nambah guys. Perutnya sudah agak kenyang. Udah kenyang sih tapi mulutnya masih pengen makan pete.
Tapi jarene kadang kan nek bar mampet ono sing awake dhewe loro. Aku lak nendek. Kenapa ya? Komen ya, guys. Kenapa nek bar mampet kok ono wong sing awake dhewe loro? Nang aku lak nendek. Yang punya pete melimpah bisa dikirim ke tempat Ibu Anis Kudus. Desa Bulung Cangkring, Kecamatan Jekulo, Kabupaten Kudus. Nanduk nah guys. Tetap stay tune ya. Koncone aku madang. Sampai 11 menit Pak guys. Loh. Sidone nambah nih guys. Pedasnya tidak kuat. Tapi pedasnya enak. Pedasnya enak. Jadi pedes. Mangane tonggo. Seger ya Mas Allah, ngombe es teh. Umumnya wong desa ngombe es teh desa. Ajange pireng seng. Mungkin gunanmu iki ajange kanggo ajang kucing ya guys. Nggonku ya ajangan iki guys. Wong desa ya wae enak e. Sekalian pulang. Pokoknya gitu. Beras bantuan. Orang aku untuk bantuan. Wong-wong untuk bantuan PKH. Ngomongnya segone ra enak. Sesake kan isi 10 kilo. Beras kan 15.000 guys. 10 kilo kan isi 100. Ya wis angkat tak bayar ae. Wong beras kok sego kok ra enak. Sego yo ngene iki ya. Yo enak kanggoku. Kok ono nduk mesti saya Ibu. Mesti. Dia napa? Mlebu ning omah kok wedi. Ngono ku piye guys? Mergo sithik-sithik ndek iki roh. Jadi wedi malah. Piye ngono ku guys? Rumangsaku bisa goyang ngene iki. Do didol. Ayo, ora duwe do njaluk bantuan, berharap dibantu. Dibantu beras tenan do didoli. Wes tak tampani. Mayan. Nek nempur sekilo 15.000. Iki 10.000. Ono patang sak nek 40 kilo. 400.000 kan lumayan guys. 15 kilo 15.000. Ngirit 5.000 ping 40 guys. Ngirit 200.000. Bener tak 5.000 ping 200.000 guys. Lumayan kan? Bisa bayar sek rong sasi. Aku kok ora tau untuk bantuan. Sing untuk bantuan kok malah sing wong Jarum, wong Dembo gawe.
Durung ngerti nduk. Aku nduk mah nganggur ngene ya ora tau untuk bantuan. Tombo gawe jarum. Mah untuk PKH. Omah itu pager. Tembok dhuwur-dhuwur mah untuk PKH. Iya. Kudune. Tapi mbokku mbiyen pernah iku almarhum mbokku pernah ngomong, guys. Wong wedok nek mangan aja sampe tanduk ping 3. Napa ya, guys? Alah, mitos. Kuwatir ae nek keluarga terus mutakhir, guys. Petenge warak iki. Cuman jek kepengen mengenai iki mulute. Ya wis engko ae, guys. Apa salahe mitos dicoba dituruti. Wong Jawa kudu ana jabane. Masya Allah. Enggak, oke. Alhamdulillah sampun tuwuk. Sampun wareg. Wis jam 4 tok puan aja cek ngetes ngene guys ngene guys. Oh, tak deloki. Doi kayak panas. Dalan desa nek truk tergede do lewat. Iki mau ki ceritane. Ono sales es krim. Cuman lagi ditokoki freezerin tok. Durung ono isine. Kok dawane ngene kabeh. Panasnya jelas. Untuk teman-teman yang sudah setia nunggu video konten Ibu Anis Kudus, terima kasih. Yang sudah selalu ngikutin video Ibu Anis Kudus, ya, yang sudah like, apalagi yang sudah komen dan subscribe. Terima kasih. Semoga Allah membalas dengan kebaikannya. Semoga diberi kesehatan yang berlimpah, rezeki yang lancar, dimudahkan segala urusannya. Terima kasih ya teman-teman yang sudah selalu menonton dari awal aku bikin konten sampai akhirnya monet dan sampai akhirnya mendapatkan uang. Alhamdulillah. Terima kasih
suatu saat aku akan spill gaji pertamaku, karena uangnya sudah nampak tapi belum bisa dicairkan. Itu ya teman-teman, terima kasih yang sudah like, komen, dan subscribe. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya, berkah barokah, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye, cus.